Mubeng ini. Ini dok. Mubengnya. Tak. Ayo naik terus. Iya. Mubeng rono, mati rono. Iya. Oh. Muter. Iya. Balik kanan, gerak. Iya. Api, jadi gelungannya ben ketok apa penonton kayak ban Vespa ngono ya. Kula tuku meleh, Pak. Oh, tumbas meleh. Nggih, niki entene sing cilik iki niki, Pak. Paling cilik kuwi ya, Nduk. Nggih. Ya jane wis pas sirah karo gelungane wis pas. Sing kegedene kembangmu ngiwon-nengen lho. Kaya rating ayo. Tenggeng. Itu kembange, Pak. Napa? Awake sing kurang lemu. Ora apa-apa, tegese sampean seneng prihatin ra masalah, Sayu. Kelas pinten sekolah teng pundi? Kelas kalih MI. Teng pundi? MI pundi? MI plus Solar. Kelas Salar. Kecamatan endi? Ngawi. Oh, Ngawi. Kabupaten? Kabupatene? Ngawi. Provinsi? Buatan Jawa. Mboten Jawa, Dek. Lah di Kalimantan apa Sumatera mboten Jawa. Mboten kersa. Dadi Ngawi iki kabupatene, provinsine Jawa Timur. Pulau Jawa, Masa? Lah kuwi dosen kok ayal ora. Ngono kuwi mbok takono wong sak menembane ya ngono kuwi. Provinsine Jawa Timur, Pulau Jawa, negaranya adalah Indonesia. Wis bener ndek iki Indomie, Dek. Ayo ngono. Pengen nembang apa Cahayu? Sik, Pak. Sik piye? Arep nguyuh neh apa piye? Boten. Lah apa? Kula arep salam kalih Pak Sutito. Salaman Nggih. kaya Mbak Birgita mau. Boten. Lah kok arep salaman aja jar kuwi arep nyepet yo anu karepe. Kula arep jumpa. Oh, sugeng dalu. Oh iya, oke. Ha. Sugeng dalu Pak Supito. Nggih, nika piyayine nika teng jero nika. Nggih, terus piye bar kuwi? Empun. Tak kira dibacutne mugi-mugi jenengan paringi sehat apa piye ngono kuwi. Ayo. Terokno Pak Dalang. Nggih. Terokno ya. Nggih. Pak Supito. Pak Supito. Kula nderek memuji. Sekedhik-sekedhik Pak. Oh iya. Kula Kula nderek memuji. Mugi panjenengan tansah pinaringan sehat walafiat teges saking sambikala pinaringan alon-alon. Oh iya, ayo wis. Saiki kira-kira arep ngaturke tembang apa? Saya nek ngomong teng sampean ki lho Pak. Lho ketoke gayane dhewe drama ketoke ngerti ngono lho kok malah kok buka nang kene ora. Apa sing kok omongne Pak Dalang lali Pak Dalang pisan. Mangkan ke sampean tekok kula. Heeh. Nembang napa nduk? Kula kan ngomongi ngimpi, Pak. Ngimpi. Mulai ngimpi terus sing gugah sapa? Tembang, Pak, tembang. Oh, tembange ngimpi. Lah ngimpine wae wis metu. Jare arep saping gunung, aja mulah malih to. Ya wis capek gunung mawon. Saping gunung ya. Ayo coba kaya apa? Nggih. Dijengklengne. Lah lek awakmu remo piye engko? Boten. Mboten. Nah ya, oke, coba. Bocah saiki ngangge selendang bareng ati klengsreh ya kaya iki. Lah niki selendang kula enten manuke. Manuk guru. Oh, gambare to, gambar manuk to. Oh iya, ora apa-apa. Geru. Oh iya, geru. Sampeyan pengen ngertos suarane manuk geru. Lah piye suarane? Geru kok. Geru kok. Oh iya, kok kaya ngono kelakuan. Kalau kayak ngene, Pak. Ah iya jangan ya, betul. Iya. Coba angkur caping gunung, aja kaget nek dijulang ya. Oke. Ya, ini bener kok. Saben bengi. Ayo. Saben bengi timbangnya terus sore-sore. Ayo
delok wayang dalange Bapak Cahya. Saya Pak. Saya moto. Piye to sae napa moto? Saya napa mboten Pak? Sae. Apik ngangge parikan barang nganggo senggakan. Pinter cerdas sampean ya. Ayo kelas loro. Nduk, nuwun sewu ngene ya ngangge kotang sampean. Mboten kotang niki. Apa? ATM. Oh, ATM kuwi. ATM ta semono ngerti ATM barang. Terus ayo jajal. Yen memajang mong karo janur kuning. Apa cepet dong? Ayo ngono kuwi. Ijek cah cilik lho Pak, duduk ibu-ibu. Oh iya, sepurane Nduk. Nadyan sampean sik cilik ning nyatane cerdas, pinter, tur dasare sinyalmu kuat mergo ning sirahmu nek antene lha kuwi. Lah endi Pak? Kuwi sebelah kanan. Kuwi lho kanan lho. Kanan. Iya Pak. Kembang goyang Pak. Oh, kembang goyang. Kembang goyang. Apine kene kayak kembang api lho. Wah, api jos. Kembang api. Seperti ngono ya. Mengke kula tuku. Ojo. Mak nggih tenan sirahmu rusak lho. Ayo. Mboten iki. Ya. Kembang dipalake wani. Palan iku apa Pak? Rung delep. Tambahi meneh to Pak, kula pengen goyang. Wah ya engko nek gone. Engko tak abani kok kene ya. Ya pacitan sik, ayo. Pacitan. Goyang yo. Ayo, deblak unta, ini mana Pak? Ayo. Siap tuh. Wah, sik bergas ape batune anyar. Apa dake boneka mainan lho. Ya, kuwi dibenakne sik lendange kuwi benake. Kuwi lho, ayo dundurke. Nah, ngono ben cantik ngono kuwi. Iya. Gara kakek goyang lho Pak. Lah goyang karo. Ah iya, kan klota kaya denden sawah malah. Anu Pak, No. sanggul kula melok goyang Pak. Dung. Oh iya. Ora apa-apa penting ra ceblok ya, Nduk ya. Nggih. Nggih, ayo kaya apa? Nggih. Terus Nduk. Panas. Panas udan. Napa? Oh, panas udan balene. Panas udan. Ngono kuwi. Lho cek cilik Pak.
Lah yo anane sing cilik tak benerke genape. Sampean nyawang aku Bukesi ya, Pak. Oh, omongannya tak pangan lho kowe suwi. Ngomongin Sopi, Pak. Sopi. Iya ya, Sofi COD. Ayo. Lan gini ku Sopi Sopi. Balen itu kan kuwi. Ayo. Panas udan. Badani, Pak. Nggih. Iya. Sampean tok gak jawab lho. Cepat-cepat ya. Enggak. Piye? Panas. Ayo. Alon-alon kek Pak. Ya alon-alon. Nah. Yo. Nah, kuwi. Piye mau, Pak? Panas udan. Meneh. Sik kowe rene iki tak kongkon malah ngongkoni aku terus ora. Salah sapa ngongkon diganti. Cengkok kula ya dhewe-dhewe. Oh, ya wes, ya wes. Wes manut karo sampean. Ayo, wes. Manut. Panas udan ngono ya. Panas udan aling-aling capek guna. Ya. Latihan. Latihan wadan serta Nyetan paling ulung. Luar biasa ya, ya oke. Jas Sofi ya. Ya nduk sak langgame engko dindangduke kaping ngono. Saniki Pak. Besok wis bubar ngawur. Pakon ngono ya angel. Yo. Di zaman Yo yo.